luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang widowati Swarawati utawa pesinden. Sinden. Iya ta. Dek wingenane sasine niku Sura. Wayahe ngungkal gaman. Nah, niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho. Kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge nopo? Waranggana. Warang niku nopo? Warang menika keris pusaka. Ha nggih, gono lak panggonan. Gono panggonan. Gone wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. Jenengan griyane celak mriki to? Cedhak kene mampira, Nduk. Emah nek bojone jenengan. Lah. Mila. Wah, teko namu ngono. Lha piye? Sajene. Heeh. Anak jenenge Mbah Lurah kok. Nek Om, enten doke no jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok teko ndok. Lah coba kali nek. Coba kali ono ndok bener. Aja nyepeleke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar biasa. Ucok bakal kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ana ndoke to. Ana ndoke ana gedange. Ana gedange ana ndoke. Lah iya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus umpo ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah. Dawuhe agama ngandarne Mas Mio. Pripun? Sapa sing seneng nyenengne wong akeh, kuwi besok cadangane swarga. Sapa wae sing nyenengke wong akeh, seneng dana rasa, ora nyawang gedhe cilik tuwa nom lanang wedok, kuwi besok ganjarane mesti swarga, Mas Mio. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem Hah, nek ora gelem sedako? Nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk kutangin Jalan Mastrip Gandung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Medion. Nggih. Menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan mboten bayaran? Duh. Sedako lho, sedako. Kuncining ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Medion, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem. Yo yo ora iso. Oh neraka. Astaghfirullah.
kangen Quran hati Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren dhisik ya nok, ngono ya yong. Iya. Anakku sing mituhu limbuk ana dawuhmu apa, Mak? Leren sakwetara ngendone swasana kang kenceng nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih, yong, hooh. Sing luweh wigati ayo ndak kanthi ngaturke rasa puja lan puji syukur. Puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis melimbarke berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe anakku bisa manunggalan tetunggalan ing bengi iki. Wah, iya ya Yung, iya. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi? Telan dalam rangkaian adicara apa, Mak? Iki ngene, Nduk, piye? Iki aku karo kowe sowan ana pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing ya kuwi dusun Babatan Desa Dimong Kecamatan Madiun Kadipaten Madiun. Oh ngono ya, Mak. Acarane apa? Kok katon gayeng, katon regeng bengi iki ngadani adicara apa? Ki ngene, Nduk. Yen ora kleru ya kuwi adicarane sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani bersih desa, heeh. Ana sing ngarani nyadran, iya. Tur iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kukuban Desa Dimong. Iya. Marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya, ngestokake dawuhmu, Mak. Dene taun iki awake dhewe sak kanca. Iya. Sing ketiban sampur. Iya. Pinercaya dening lapisaning para masyarakat gelar kelir gantung gong. Iya. Menghibur warga masyarakat. Iya. Ingkang mapan ana ing Desa Dimong kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya, hebat luar biasa. Hebat luar biasa, no. Iya. Ing atase awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias kang sarta apresiasi warga masyarakat kang lenggah ana ing khususe Babatan Dimong kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Iya. Penonton kebak wiwit sore. Iya. Mah kamangka lagi sepisan jiki sowan mrene. Ngono ya.
Mula itung-itung awake dhewe sowan kene iki uluk salam karo para warga masyarakat kene kabeh. Oh iya, nggih yo ngestokake dawuh. Iya. Aku ora arep apa-apa kok, Nduk. Tenan sing baku. Aku sak kanca bisa nyambung tali pas seduluran. Iya. Ngraketke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong kene ngalap berkahi para pepunden lan para pinisepuh kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono ya, Mak. Heeh, nggih yo, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pepunden kang lenggah ana kene ya, Mak. Bener, Nduk. Heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kula kula kunjukaken ingkang angka setunggal sapa wae. Nuwun inggih pepunden kula ingkang winengku kinurmatan ingkang sampun manggi kula mau sonten sapa Bapak Kepala Desa Dimong kene sapa panjenengane Bapak Sujarwo sarjana hukum. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ngestokke dawuh, heeh. Ingkang sarta Bapak kami tuwa ingkang lenggah ana ing babatan. Iya. Pak Junaryono. Iya. Heeh. Ngaturke panuwun, heeh. Lan sedaya panitia bersih desa, panitia sedekah bumi. Iya. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal. Iya. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Uga ora lali, Nduk. Piye? Ngunjukake matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Marang sedaya lapisaning masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca supados paring lelipur paring hiburan dumateng papan mriki konjuk marang para warga masyarakat kabeh. Wah, iya ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Heeh. Wah, luar biasa. Eh, ana tetembungan sekali dayung dua pulau terlampaui. Utawa ana tetembungan liya ya kuwi menyelam sambil minum air. Sak liyane iki ya kuwi mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi iki ngiras-ngirus mengeti ya kuwi bulan Agustus sasi kemerdekaan ya, Mak. Cernyatane wong ngadani adicara bersih desa kang sarto ya kuwi ngadani adicara Agustusan iki ibarate tumbuh oleh tutup kok, Nduk. Tumbuh oleh tutup. Iya. Mergo becik Agustusan becik adicara bersih desa kuwi temane padha ya kuwi meratelake utawa melambangkan guyub rukune para warga masyarakat utawa gotong royonge para warga masyarakat kang manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Oh ngono, heeh. Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan utawa gaman persatuan dan kesatuan. Oh ngono, heeh. Tuladane, iya. Tuladane para pahlawan utawa para kusuma bangsa biyen, heeh. Kang merebut kemerdekaane awake dhewe, iya, ngrebut kemerdekaan musuh karo penjajah. Iya. Kuwi gamane londo mbiyen iki bedhil ning gamane para pejuang ana ing Indonesia mung nganggo pring sing dilincipi nanging jernyatane nyatane bisa menang utawa unggul bisa merebut kemerdekaan. Heeh. Kuwi moka tanpa ana rasa persatuan kang sarta kesatuan. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Dadi iki tumbuh oleh tutup karo adicara bersih desa, desa Dimong pada malam hari ini. Heeh. Ngestokke dawuhmu, Mak. Heeh. Bedaning agama ora dadi gendro. Heeh. Bedaning panemu ora dadi padu. Iya. Bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan. Wah, iya ngestokke dawuhmu ya, Mak. Heeh. Iki taun iki bersih desa ana ing kene, heeh, dipapanake ana ing dusun Babatan. Heeh, Babatan. Ya dipapanke ana ing dukuh Babatan kene, heeh. Luar biasa. Ternyata niki digilir kok, Nduk. Iya.
Taun ngarep ya wis beda meneh lokasine, taun biyen ya wis beda meneh. Iya, ya diratani. Heeh. Iya, ngestokke dawuh. Heeh. Biasane sing kepareng ngasto cempurit ana ing kene iki para-para senior dalang ning iki ganti iki taun iki warna baru penyegaran no. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe sing ketiban sampur, awake dhewe sing entuk jatah nampa kapercayane para warga masyarakat. Alhamdulillah wa syukurillah. Heeh. Luar biasa ya. Sowan komplit yo Mak. Sowan komplit, Dok. Iya. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Iya. Saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk komplit. Iya. Sowan ana ing kene. Iya. Mbok menawa warga masyarakat ana ing babatan, iya. Kapinujon dolan ana ing Nganjuk tak aturi mampir. Ana ngendi? Ana ing gubuke awake dhewe. Iya. Ya kuwi ana ing Jalan Mastrid Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk Kota Angin. Kota Angin. Iya. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Wah, luar biasa kok, Nduk, nek penonton ana ing Laladan Mediun dan sekitarnya iki wis penonton dadi penonton wayang. Heeh. Mergo penonton saiki iki kaya-kaya wis ngerti akan situasi dan kondisi kok, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Dadi wong mirsani wayang, iya, iki diperang dadi pirang-pirang bagian. Oh, ngono. Iya. Eneng wong delok mayang mau ngepingin nonton campur sarine, iya. Eneng wong delok mayang gur pengen delok sindene, iya. Kira-kira sindene ayu-ayu bo tuwek-tuwek lah, iya. Iya ngestoke dawuh heeh, neng ya ora setitik, ora setitik. Ah, wong mirsani mayang iki sih ngegem marang alur ceritane mayang. Wah, iya ya Mak, iya. Ngestoke dawuh heeh, mergo iki kabeh termasuk seni dan budayane awake dhewe. Iya, ngestoke dawuh heeh. Alhamdulillah kembali ke benang merah heeh. Biyo ngarep ndongake apa marang para warga masyarakat ingkang bengi iki wis kelakon ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandeg, dongaku Banyumili kok, Nduk. Iya. Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara bersih desa, iya. Muga-muga desa kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, iya. Gemah ripah loh jinawi, kertototo turah harjo murah sandang lawan pangan, iya. Cina ketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti bos mrene
Alhamdulillah ya. Bengi iki juga disiarkan langsung, Duk. Ngono. Heeh. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astra Brata Media. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Dadi iki sing mirsani ora mung kang mapan ana ing lokasi, iya. Nanging uga dipirsani. Heeh. Lumantar channel YouTube Astra Brata Media ya kuwi para sutresna budaya, khususnya pecinta wayang kulit. Khususnya meneh sing selalu setia mengikuti channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astra Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Iya, alhamdulillah. Pah bombong kaworan bungah kok, Nduk. Heeh. Bisa sowan ana ing laladan masyarakat dimong ana ing Madiun. Heeh. Pancene siji desa mawa cara maknane penonton wayang kuwi tiap daerah kuwi kelangenane utawa selirane siji-siji, selirane utawa pekeremane kuwi dhewe-dhewe. Oh ngono. Penonton Nganjuk kuwi wis beda karo penonton Kediri hawane. Ya beda meneh karo Tulungagung, beda meneh kaya bengi iki ning Madiun. Pinter-pinter ya awake dhewe menjadi pelaku seni dalam menyuguhkan kemasan wayang kulit, no. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokke dawuh. Iki uga pagelaran malam hari ini uga disupport. Iya. Disupport ya kuwi setunggal. Khususnya masyarakat desa Dimong piyambak, nggih. Angka kalih nuringgi menika dipun sponsori rumah makan Garang Asem Ibu Lurah Dimong. Oh ngono. Iya, iya ya, Mak. Iya. Angka telu ya kuwi toko Basar Murah Dimong. Oh ngono. Angka papat ya kuwi toko sembako Mbak Mimin Dimong. Heeh, sak banjure. Ya kuwi uga disponsori toko alat sepeda Butari. Heeh. Uga ora lali dealer motor Janendra Motor. Wah, iya. Iya ya, Mak. Uga klinik Wahyu Husada Kang Sarto Pentol Daging Super Pak Jo. Pentole wong Madiun. Ngono ya, Mak. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Dasare
para pamirsa sutresna budaya khususnya ning desa Dimong kene wis ngrumangsani kok nduk. Heeh. Ning kene iki agamane kecekel ning budayane ya ora ditinggal. Oh ngono. Heeh. Pedoman warga masyarakat ingkang mapan ana ing desa Dimong wis menjadi prinsip dan rumus. Iya, kepiye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wo ngono ya mak. Jadi iki intine adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang minangka dadi tradisi utawa adat istiadate warga desa Dimong. Kuwi jane ya perintah ing agama. Intine siji ya kuwi sedekahan. Siji sedekahan. Ya. Angka loro ya kuwi nyambung tali silaturahmi, Heeh. Siji sedekahan, loro nyambung tali silaturahmi. Lan angka telu ya kuwi dana rasa nyenengke marang kabeh para warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kene agamane ora ditinggal ning budayane tetep digondeli kenceng. Mula sadurunge ya kuwi ngatur kita tembangan kang maneka warna. Lan uga ngaturi Mas Mio. Iya. Mas Mio uga sing dadi lelantaran atau jembatan. Iya. Awake dhewe sak kanca astabrata bisa sowan ning kene. Ngaturke panuwun. Sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna. Luwe dhisik iki uga ana pamundhut lagu yang bernapaskan dengan agama. Apa kuwi? Pepeling di dhisikne, Nduk. Pepeling. Ya, kanggo ngelingke karo agamane. Oh, ngono ya, Mak. Ya, ngestokke dawuh. Nganggo bawa dibawani luwih dhisik, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Larase slendro. Wah, iya. Monggo Mas Heru Linanta kula aturi bawa pepeling rukun Islam kagem mukadimah salam pambuka wonten ing sisen limbukan menika. Wo ngono. Heeh. Sumangga Mas Heru. Heeh. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sama tembang mriku nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia bersih desa. Mugi saged karenaning penggalih lan dadosa jampi sayah tombo kesel ya Mak. Iya. Monggo dilanjut Mas Her. Aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji mau sore uga wis diwiwiti ya kuwi wayang pakliran padat. Adine awake dhewe. Putrane Mas Mio. Iya. Wayangane calone apik, calone bregas. Iya. Bocahe bagus. Iya. Kaya Kama Jaya. Iya. Bapake kaya Kumudu. Lah iya. Lah iya. Iya. Semangat. Iya. Lanjut Mas Her. Iya. Kang angka loro salat di
ka talu uga salam-salam kanggo para penggemar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media sing ana ing luar negeri. Iya, saka Hong Kong, saka Taiwan lan saka wah negara liyane akeh banget. Iya, salam mugi-mugi pagelaran Darul sakmangke saged damel kanca lek-lekan. Iya, kanca melekan. Kopine diler, kletikane disiapne. Lah iya, monggo lanjut. Lanjut. Ramadan indak ke poso papat zakat ping limo ibadah haji menawi rukun islami sampun ditindakaken sedaya tegesipun rukun islami pun kados pundi Mas Heru? Rukun islam sampurna iya ditibake papeling karo Mas Mio supaya munggah ana ing papanggungan ngancani awake dhewe omong. Oh ngono ya, Mak. Monggo papeling dados, Cok. Yo, clorot. Yo. Thank you.
Wilujeng dalu, selamat malam Mas Meo. Nggih, wilujeng dalu, selamat malam ugi Mak Cangi Yulimbo. Alhamdulillah. Selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. Wah, Dimong City. Nggih. Keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Meo. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cangi Yulimbuk sampun kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sawaning tlatah Dimong. Alhamdulillah tambah dulur tambah rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih. Kula percaya dasare arepa dalange sapa wae sing ngisi limbukan ana ing tlatah Dimong iki mesti sampean. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Ya ora. Dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Pek borongan sakson sisteme lho. Nggih, luar biasa. Nggih, alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Asta Brata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wedal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo matur sembah. Pak Lurah Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya, Bang Jarwo. Iya, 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 iya. Bang Jarwo itu Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Oh, Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri. Dulu jabatanan pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar biasa. Juga ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah dua periode wekdal dalu mriku mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika. Usanes nika to? Heeh, beda iki Jarwo kepala desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pidekso gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge gagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok nano, malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Wi niku mertandani pendiripun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih. Malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa bersih desa sedekah bumi sedekah gawe Agus Agustusan. Ya. Wajan. Berarti dua acara didadekne siji. Aku ngerti sebabe apa. Kok sebabe apa kok dua acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ne ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeone ya ora sithik. Ora sithik. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi ya. Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng riki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus to? Beh. Pake sawangan lu bagus sih kaya ngene kok. Iya, anake bagus, kulite resik, ya ampun bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Uripo nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupo nak nglarang go sabun. Penting lak kosokan. Kosokan go suket.
suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase para ibu-ibu. Eh, jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh-piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan dimong, malah simbok-simbok. Piyuh simbok-simbok piyuh ambune remason piyuh. Padha ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun ibu-ibu ki jan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah ora dalang kaya memeti ngono. Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Ndimong. Mugi-mugi taun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Nggih, kalau Mbah Lurah, nggih. Wah, oke, okay. Langsung di DP bengi iki. Lah, ora usah santai mawon kok niku. Kula pokoke nekane Mas Akbar kuwi santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Heeh. Digodhog nemi pun budal. Berarti seneng sedekah. Sedekah dana rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Ndimong nggih. Nggih. Punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dono rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Ndimong di luar Ndimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Miyo pripun sapa sing seneng nyenengne wong akeh wi besok cadangane swarga sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dono rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa nom lanang wedok wi besok ganjar rane mesti suwargo Mas Miyo. Mesti suwargo. Mesti suwargo. Lah yen ora gelem, ha nek ora gelem sedako. Nggih. Ha yo neraka cadangane. Oh. Dadi rumus. Rumuse sing gelem sedako nadyan to nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh kuwi mesti suwargo. Ganjarane suwargo. Yen ora gelem, ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. Jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk kotangen jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Ndimong mriki Dion. Nggih. Menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan mboten bayaran? Lho. Sedekah lho, sedekah. Kuncining ke sapa sing jeneng gelem sedekah, suwarga sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Madiun, Mas Trip Ndimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Yen ora sedako neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedako. Sedako. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa-apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng riki dalang. Dalang. Gelem ora bayaran? Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Loh kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Loh. Berarti lati pakartimu nyawiji sedako. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi. Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendel men kowe? Kendel piye barang wis ditransfer lunas. Walah telek mental kiri ngono kok. Awis ditransfer kok. Lunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan rate kon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kaswargan Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng riki mara ngulon ning jiwan niku nyenek jenenge Gudi. Gudhe iki daerah apa Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong anjuk ora ngerti daerah kene Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Wi ning kono ki nggon apa ngono lho? Tak omongi. Heeh.
ojo bater-bater. Malah mbok genake. Wong edan iki rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude iki ora ngono. Wiki iki tanpa kuwi nganggo pamrih kok Mas Me yo mangsaku kok e. Ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah ngejake kelengkelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane yo kecekel. Leres. Heeh ta? Nggih. Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang ruhmu ya to pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola-bali sowan ana ing kene yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awet nggih umurku kan isih 17 taun lah wong wis pecotot ngono kok 17 taun lah terus ya padha disinau banget bareng didongake bareng-bareng ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat amin kathah rejekine amin barokah donya akhirate amin slamet donya akhirate Allahumma amin dipun barokahi kanthi selawatan sareng-sareng Pak Bu nggih sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Sedaya tawassalna bi bismillah Nabi Muhammad sallallahu alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ibadah bentuk majelis nggih luar biasa nggih sing kepareng lenggah tesih kathah lha terus tiyang niku kudu gelem ngaji ngaji ya Mas ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate ora sah jeru-jeru saking alif ba tak niku mau nenten merdine lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lah gek wong belajar ngaji ngene mesti kagu iqra nganggo alif ba ta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku mangene iki malah percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, alif ba ta ya ana artine ana tegese. Alif. Alif iki artine apa, Mas? Anipu ku Allah. Menika Allah. Lip niku tangga. Lho, lip nika? Lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enak lip to? Munggah medun, munggah medun. Nggih niku tangga. Heeh, terus? Dadi niku kagem munggah mudun. Munggah medun maknane munggah medun. Eling ngarsaning Gusti Allah Taala kudu diimbangi kanthi hablu minannas wa hablu minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh, nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah salat lima waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif ba ta sa. Sa aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sodako. Alif ba ta sa jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat nggih neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim iki jimpe. Jimpe. Oh, nggih bak tak sak jim hak. Hak ya artine apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene ki mikir. Maksude kaya alif mengopo, ba mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum minannas. Kok artine apa? Kok teko eleh iki lho.
wes kono karek ngoyak kene mikir orang ngerti nih kene karmo omong wae keserimpet keserimpet apa? Nah untukku monyong matur nuwun luar biasa iki awake dhewe sowan ora jeneng karo kadang-kadang widowati swarawati utawa pesinden sinden iya ta dek wingenane sasine niku sura wayahe ngungkal gaman nah niki biasane nggo ngungkal gaman lho kok iso ngungkal gamane lho sinden niku jenenge nopo waranggana warang niku nopo warang menika keris pusaka nggih gono lak panggonan gono panggonan gone wis ana nggih lah niki lak bingung ngungkal gaman niku wae sing ngungkal keris wong wedok iya ta siji loro telu papat lima iya jiro lupat monem pitu wolu iya kok iso 8 to Mas aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa ya enak subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas, nyon karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggar Sari supaya menyapa warga masyarakat ana lawatan desa ndi? Ndi mong. Oke, sepotono co. Yo. Duk sugeng dalu nduk Enggar. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik kalau iki lho. Sadaringipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjo ngarsaning para pinilengga. Ya, badhe ngaturke apa no? Uluk salam. Uluk salam nggih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk apa dereng? Dereng Bayu niki nek sing nonton ngantos pok menika to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to. Jalan ora kena dipiyak motor kinkeleh parkir waduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut dagel. Sing iya. Taun wingi melu. Wi dalange sinten mawon nek wayangan bersih desa dimong melu terus Mbak Enggar niku. Punjih to. Tenang kene iki cok bakale kene kok Mas. Sajene. Heeh. Sajene Mbah Lurah kok. Eh Om, enten doke non jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekondok. Lah coba kali nek coba kali ono ndok bener. Aja nyepeleke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar biasa. Ucok bakal kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ono ndoke to. Ono ndoke ana gedange. Ono gedange ono ndoke. Lah iya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar. Dalam. Mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, njenjen niki wau sedekah bumi nggih. Ya. Ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi desa napa dusun niki wau? Desa. Oh, desa, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Dhumateng saking syukur sakit nggih Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke ya. Masyarakatipun ayem-ayem tentrem kuat selamat sak kabehane. Nite anadofatu minal iman kebersihan itu sebagian daripada dari iman, iman. Diresiki lair lan diresiki batine pun. Wah jan jenengan girane celak mriki to? Cedak kene mampira nduk. Mah nek bojone jenengan no. Lah, Milo. Wah, teko namu ngono. Lebih. Lebih. Kinge rencana kan bojoku melu rene lho. Nggih, lajeng awake anget. Heeh. Dadi ya, kene nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Bu Sinder.
sobu sinter. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya Om ya. Kan sakit. Tur. Wah, jan anakku sing dalang ki kek pintere ngaji pol nek ning omah ki. Ibuke lara ki kelo diyasinke. Eh. Bocah iki. Ora yo le yo. Randi tak jek nonton to le. Saking regepe. Tak wayang. Wah, wah jan halo. Wayang anu mi lho. Kuwi kok terus ngumenteni teko bar iki kok. Tujuane yo ben kuwi ngumenteni di bar. Ya, tetembangan lelakon sing gamelan dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten kamu ndutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan riyen. Menawi Mardika mbok bilih kersa dripun Ki Demang mangke riyen di bar niki. Oke. Ya, yo gendo Ayu Enggar ngaturaken tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresna nggih, Mas. Oke, ninggal katresnan. Pamundutan ternyata niku. Oh, ninggal katresnan. Pamundutan saking Mas Heru. Saking anu, napa niku TW, napa TKW. TKW. Teman-teman TKW. Iku ngarep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan lain-lain. Fene Mas Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar. Slorot. Maka. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Alfateka. Hey. Oke. Okay. Meneng bareng.
Ojo lali pamanku, buka mata kelas Terima kasih Mbak Enggar. Sami-sami. Mak Cangi Yulimbo. Dalem Mas Miyo. Ibu dal dalu punika ya? Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanu Girawut. Apa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak lenggah. Alhamdulillah nderek ajar Bapak. Iji. Nderek nempel kamardikanipun. Kadang. Mas Miyo. Dawuh. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum nggih katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kadereke koordinator lapangan ya. Beripun Mas RT, okay. Mas Mantri, siapa Mas Mantri? Pun bagus, oh, iya. Neng urung rapi, udah. Mas Mantri, iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Asta Brata sing buat repot malah Mas Mantri. Mas Mantri menikah aja. Jadi mau Mas Mantri, oh raiso nyunti, oh tetep Mantri. Yang kau nek wis dibujuk malah iso nyunti. Nah, oke. Monggo kadereke tindakipun kidhem anggale Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekar sake papan palenggahan. Tuju wonten ing sasana budaya. Monggo monggo, Bapak Kepala Desa. Bapak Ketua Umum Bobi Leger Somingga ing pepanggungan Pak Anang. Monggo, monggo Bapak. Mas Mantri. Wah, niki nyuwun pangapunten. Inggih. Kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Mas Dalang. Nggih, kados pundi Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa mleh niki rawuh Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa mleh nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon? Wah, sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Dereng wancine nyuntik kados panjenengan. Heeh, nggih. Gendang. Iki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, nggih. Sing setunggal niki suwenengane kula niku Taman Juruk. Oh iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap, siap, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika. Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih, kula bagian nyawer mono. Wah, cocok luar biasa ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun ku ora cethil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho, niku lho, niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia kok. Boten saya ngerti meo, Mbah Lurah. Nggih. Boten saya ngerti meo. Nggih. Meo pun ke, meo men itu persenan rong, rong persen wae. Nggih. Nggih. Mas Arya, Mas Arya. Wah, disawer dhewe Pak Kendang. Jan Pak Kendang luar biasa. Lah iki lho disawer Pak Kendang. Lho. Nggih luar biasa lho. Nggih. Bucange. Iki
biasanya dalang-dalang niku mesti ngasto kali. Inje. Inje. Dia samping wayangan mesti net kendang jaipong. Inje. Malah nek kulo betake penjaipong sendiri malah nesu pak. Nyepelek nih, nyepelek nih. Mata. Inje. Malah seneng nanti. Nge. Biasanya saya ngampleng niku gede kaya cili. Inje. Cili a cili. Cabai rawit. Cili engkel bio. Mosa. Engkel penuh di keng. Pak Anang nggih, Pak Anang ketua Pepadi. Nyuwun podhangane Taman Juruk, podhangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Niku mengke gagane Pak Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Teputi-puti mawon Mbak Lurahne sing nyuwun, niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Ngaten. Tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur, mabrur, mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Kaji. Atek kaji. Wedeh. Lho lho. Atek kaji. Berarti celuk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku. Oh ya ngadek, Dik. Eh. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine kok iso nyetrum. Aku ki gampang nular. Nyuwun barokahipun nyekar. Pak Haji Sayuti. Oh, ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Miyo. Lah, kula kepengin mirengaken swanten panjenengan bapa. Jenengan riyen mengko. Tapi kula niki mboten dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketua mergo dan kesane kados ngenten-ngenten iki lho. Samar nek kon nyiprati job rame. Oh nggih. Jope rame dalang tung lor Pak Anang kidul Pak Anang dalang. Eh tendanganku asik bianter iki. Aku yo sik duwe tendangan te. Lho kok bapak. Eh lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar rek kurang. Wegi yo perhitungan. Mboten bos, Mas. Kok dadi kula mirengne jenengan ning kenging-kenging perkara. Mboten wow. Mboten los. Dek wingenane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Kok teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo bos, nyanyi usaha. Ayo bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Kira kan tese 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih, kula ngiyani jenengan kula. Brok. Mumu nyolot dawa kowe kok. Nah, menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tindas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Mangga, Bapak Ketua. Niki nuwun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne ngene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo, ayo ora usah teko ndi-ndi. Ayo nyanyi, Bos. Ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken 45. Oh, cocok nggih. Heeh, kula tak bawa sang proklamator. Luar biasa, nggih. Biasa di luar. Oh, nggih, nggih, nggih. Di luar aman nggih luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar monggo. Monggo, semoga. Dagelan mongkon. Sak pinten anu yaning tama. Oh, dene kula melak. Mamulih suar kipun karno Wargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya memperkuat artikulasi jenengan. Menika Pak Dewan. Nyuwun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwur aku. Jenengan dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. RT. Nggih paling dekat dengan rakyat to. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi sang pahlawan proklamasi ya ta ya bener labu itu
prapna kara labuhe tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas wong nggih iya lanjut depani Bupan TV Ramadan indah poso utuh pantes tinulat sami asmanira ngambar arum anceng gondang sajagat raya saringan tisa iki tetap tatak tutuk angka yomar dika tepuk tangan buat Pak Anang Dewa biasa ketua pepagi madiun mereka dipendawakan lancaran 45 nggih sing napa nek perjuangan nggih kan siap dilanjutkan lagu-lagu perjuangan ya kalau monggo komplit sak lagu-lagu perjuangan nih ya maka lancaran 45 terus Yeah.
luar biasa. Matur nuwun Bapak Anang. Matur nuwun Pak Anang. Insyaallah niki Asta Broto luar biasa juga. Nggih. Yoga-yogane nom-nom, dalange nom, dan dalange viral. Alhamdulillah. Semangat dan sekaligus saya mengapresiasi yang luar biasa dene cah nom-nom ini ternyata senimane yo akeh. Nggih. Makane sing kaya umurmu sing anu kuwi dang mati yo. Eh, aja. Ayo, kowe arep nyurut bojoku. Wes loro no. Lah iki sing tuwa terus arep nang ndi le sing ngono. Yo nek wis tuwa ngenteni dipangan codot. Rumangsaku. Ngaturaken panuwun nggih, Bapak Anang. Ngaten monggo dipun lajengaken dening mengke pamundhetane Mbak Lurah mangke kersane dipun anu kalian Kang Mantri. Nggih, nggih, nggih. Iku Pak RT apa mau? Mantri urung tau nyuntik. Nggih, no. Mantri urung tau. Lah bagian administrasi yo. Mantri urung tau nyuntik, yo urung tau UEH. Lho, eh. Lah wis tak kandhani Mas Mantri konoan ki kanggone ora mung nggih nguyuh tok. Wis kaya mbok jelasne. Mantri wis umur kuwi. Oh iya. Ngawur e. Katarakan manuwun Bapak Anang. Dipun ajengaken. Nggih, sembah nuwun Pak Anang. Sampun kersa minggah ing pepanggungan. Alhamdulillah. Mugi-mugi Mbah Lurah Pak Anang sedaya panitia rezekine kathah tur barokah. Allahumma. Genti minangkani pamundhutipun Bapak Kepala Desa Mas Rio. Lho niki menika wonten wah sing tukang kendang yo oleh neh. Bejo tenan bengi iki pengendang. Wis. Aku dagelan yo moh kalah, Mas. Lah iki lho. Nggih to. Sing ndi iki? Bapak-bapak ingkang luhur sindene, aku yogane. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh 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 telung puluhan mas telung puluhan lah songo lah rong puluh mosok kalah karo Pak Dewan. Oh ragelum kalah ya terus piye ya rong puluh oke men lo yo bayo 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 yo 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 wih arep mbok kene karo penabuh ora arep tak gituku solar kok kirir lagi kono nek disele mati piye alah tak kira nek ora gelem kalah wis yo ngaturke pamundhut ya wah iki tenan to iki wah ora gelem kalah tenan nek iki Aswan jumukno sitok engkas ben genep 10 1000 nyeketan. Ya tenan kok. Engko ngom mudun manggo mbok jaluk neh. Tenan ora. Ora, tenan tenan. Matur nuwun Asta Brata, Dek Wau sampun nderekke anak kula lanang sampun ajar kendel. Kompak selalu. Kuwi bayaran ngiringi anak. Oh iya ta ya. Ora apa-apa. Oh, awake dhewe panggah los. Mengke 2000 to, anakku lho oleh 5000. Sip sip sip. Makasih. Nggih, nggih, nggih. Dilanjut ya? Nggih. Ki ana podang kuning, ana taman juruk, taman juruk. Podang kuninge sikne ya. Oke. Heeh. Dik sing ngaturke sinten? Dik Sinta Widya Palupi. Yuk, Sinta, Sepotejo. Sepotejo. Ya, Sepotejo. Aswat. Bergas kabeh yoga kene iki
jos nom nom bergas kabeh. Tepuk tangan buat Asta Brata. Luar biasa. Luar biasa. Saya seneng Mas ya. Sik kon mucuki nang Mas gak apa-apa. Iya sing ten. Loh, nek kuwi karek panitia. Akhire mucuki terus. Makasih Mas Mio. Sama-sama. Nah, niki ben pentas karo aku ngono lho jane. Oke, sangger jenengan transfer rene 10 ya jalan to Mas. Ya padha ae. Podang kuning Dek Sinta. Oh nggih. Atur Bapak Lurah request menika. Nggih. Yo digarap cara sragenan nggih Mas Mio. Oke. Dadekno podang kuning clorot. Yo. Yo. Ayo. Sabar di trone.
matur. Piantone isih nom, suarane apik, gendhuk ayu Sinta, iringane Astabrata. Sip. Muga-muga taun ngarep malih. Allahumma amin. Amin. Anakmu jenenge sapa Mas Mio sing dalang mau? Anom Wiratama. Anom Wiratama. Sini di Anom, sini. Wah, kalau ning di wah, Jan. Ndi di Anom mau? Iki dino iki usume dono weweh kabeh to kene. Wah, aku ora gelem kalah ngono. Wis ja. Lah, kene. Lho, iki kok kono lho. Nyapa saleh marang Pak. Iki kono kok. Aku siji karo bocah cilik, loro karo wong wedok ora iso nan. Lah. Wong wedok kae piye kabar? Wong wedok sapa kowe ora usah ngono. Ibumu. Iki lho. Buat kamu ya. Prabu sapa iki jenenge? Prabu Kresno, buat penyemangat belajar. Diterima, ayo, dikasih, diterima. Tenan, betul mas. Tenang, ini dituku 1 juta ini. Ini dituku 1 juta lagi. Tiga, iki Prabu Kresno, mergong gue ngijoli 1 juta nih pakmu. Ora. Heeh, diterima tenan. Nggih. Pokoke semangat terus belajar pedalangan, aja nganti kendu, nggih. Aja kenal wedokan sik. Mboten. Salim nyuwun berkahe Mas Akbar. Ora berkah-berkahan penting. Belajar bareng, sip. Terima kasih wis kok rampung lho ya. Heeh. Sekolah ora? Minggu. Nggih, pinarak lenggah. Kok iso aku iki lho. Sip, heeh. Yo terakhir ngaturke Taman Juruk panyuwunan Ki Demang. Wah, nggih, Dik Dwi karo Dik Petrisa jumeneng bareng. Yo spoti pelek. Heeh. Coba kaya ngapa? Yo. Hey. Sehat ya, Nduk. Tetap semangat, Nduk Petrisa. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Astabrata. Suka. Jan. Wis apal Mas Mio. Wis apal Astabrata, kira Astabrata eo. Agni kok, Mas. Ya. Gamelan plus musik menjadi satu. Taman Juruk. Yuk, Mas Yoyo. Mas Yoyo. Heeh. Mungkin pergi buat gawan dagelan. Kawan dagelan. Coba kaya ngapa? Taman Juruk dados. Goyang Mas Mio. Oke Mas Abang. Asik. Kuto Solo. Hey. Jalan Muji. Taman Solo. Ing pinggir Bengawan Solo. Jalan Muji. Taman Muji. Oh,
dan diberi kesempatan Indonesia. Jurung sampun ngatur Mak Cangi Yulimbo dalem Mas Meo gegojekan sauntawis kalian kadang-kadang widuwati sampun ka aturake inggih mengko perkara lagu liyane kang sarta geguyonan tutukne ning Patresanga gara-gara ya mekaten inggih aku tak nutukne lakon Wahyu Trimarga Jaya kaya ngapa babaring lakon ayo mak tak dherekke kuku sing dupa kumelon mangambar selaneng krono sumerepa arum gandanyo oh gandanyo sasmito jati sasmito mang siteng te